bakso ning kono. Heeh. Ya wis ora apa-apa masak sik. Ya. Heeh. Gampang kok. Lagi masak kok. Kangen Gilsa. Heeh. Assalamualaikum. Hati-hati masak kompore ya. Heeh. Kuwi ses kang masak lampu, nek mak enak. Heeh, seke lho. Mas pergi ke semangat kok paling bengi, Mak. Oh, ses iki mangkat kerja ning di Pekalongan. Heeh. Ya wes, Assalamualaikum. Mas. Halo. Halo, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, indah telepon saya. Oh, ya. Kisah untuk ning ngarep ning tapi gerbangnya ditutup. Untuk dhewe tinggal masak, nek melu masak ngan isa-isa. Tak kira ya repot aku mis kotok. Nah, kayak ngene iki ambulane yo ning arep omah. Iya arah nang omah sebelah ambulane, Bu iki ono mbok gawa ning endi aku ora teko, heeh. Wingi yang Maksudnya lara biru kan kayak ning arep omah. Heeh, ning samping. Oh, iya. Samping kan ono omah kosong. Iya, Pak. Ya, nggo parkir, kadang nggih parkir truk Ridwan, kadang nggo gawe wadah ambulan. Lah wingi wae indah nggo mobil pribadi lho, ora uman ambulan. Oh. Heeh. Wingi dinggo wong, goneng karyati awit dina apa ngono jare anake kritis. Yo saturan karo nggonku tapi adoh. Anak SMA kelas 3 wedok. Tumor jare kritis wis rumah sakit karyati wis pasrah. Maksudnya ora sanggup. Wingi Ridwan golek mobil indah tak kongkon. Wingi kae to aku telepon kae. Iya. Mung murah, mung sak kilo tok. Mobilnya ning ngeterke jam 4 subuh kae to bar sahur. Iya. Jam 4 esuk lagi wis diterke. Terus jam 1 wis dibalekno karo Ridwan. Cedake one dhewe limpung. Mobile wong limpung. Cuma piro kae wingi jare 300. Ya murah. Murah. Bensinnya tuku dhewe. Supire kan Ridwan nek 300 tok tak telepon kan. Bayar piro no? 300 tok mau sedelo. Oh ya wis. Baiki aku aku mau mesko ayat terus indah telepon. Donge kangen Gilsa dino. Aku masak mana mburi Gilsa kan ning arep karo Mbak Sol. Oh ya wis. Iya bener. Amin. Iya. Waalaikumsalam. Iya.